Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa alihi wa sahbihi wa yasbikhani ila al-anbiya al-mursalin wa al-awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa man amila jami'il malaikati al-muqarrabin khususan sayyidina syahid qadir jilani radhiyallahu anhu sallallahu ila jami'al muslimin wa muslimat mu'minin mu'minat masyarakat qadim wa tabaraka wa khususan nabana wa ummahatina wa ajdadina jadadina masyarakat masyarakat نفعنا الله به وبعلومه في الدارين شيخ لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Halaman kali atas 6. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisu utawi iki iku hadis al ashruna kang kaping 20. Iku an Abdullah bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Anna nabiyya setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi istahyu minallah istahyu wirango sira kabeh minallahi saking Gusti Allah taala haqqal haya'i kelawan sak benere wirang. Qala matur qala dawuh sapa rawi sing riwayat hadis fakunna monggo matur sapa kita ya Nabi Allah duh nabine Allah inna sedunya kita sedaya iku nastahyi wirang kita. Qala dawuh sapa Rasulullah laisa ora ana apa dalika mengkono ucapan iku istihyaan aran sejatine wirang. Walakin man lan tetamine utawi wong istahya kang wedi utawa wirang sapa man minallahi saking Gusti Allah taala haqqal haya'i kelawan sak benere wirang iku falyahfat monggo becik ngreksa sapa man ar-ra'sa ing sirahe wa malan barang hawa kang mengku apa sirah ing ma wal badna lan ngreksa weteng wa malan barang wa'a kang ngreksa to kang madahi apa weteng ing ma waliat kuran becik elingo sapa man al mauta ing pati wal bila lan kerusakan waman hadis ingkang dipun riwayataken kalian sahabat Abdullah bin Mas'ud bilih salah setunggalipun dinten Gusti Kanjeng Nabi niku dawuh neng gone para sahabat supaya berusaha untuk duweni rasa malu, duweni rasa izin marang Gusti Allah kelawan sak benere. Lajeng para sahabat apa-apa piranti sing manggon ana ing sirah. Jaga kupenge, jaga mripate, jaga ilunge, jaga lesane, sak piturute sing manggon ana ing sirah.
wal batna uga njaga ning gone alaihi salatu wasalam. Al khaya utai pirang iku minal imani tetep setengah saking iman. Kama kaya barang jaa kang teka apa ma fil hikayati ing dalem pira-pira crita. Anam ra'atan sedune wong wadon iku akad sowan sapa imro'ah annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat lan matur sapa imro'ah, ya Rasulullah, duh Rasulullah, ini saestune kula iku adnabtu nglakoni dosa kula, dzamban ing dosa adiman ingkang ageng. Padawini mongko paringa tangga panjenengan ing kula. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mbak, tubi tobato sira ilallahi marang Gusti Allah taala. Pun sampean mung tak wasiati, tak pesen tobat mawon marang Gusti Allah taala. Mongko dosamu mesti bakal sirna, bakal ilang. Faqalat mongko matur sapa imro'ah mau, Kanjeng Nabi, innal arda setuhune bumi iku qad arafat temen-temen weruh apa bumi dambi ing dosa kula. Wa nabtulan nglakoni dosa kula alaiha ing ngatasé bumi. Wa hiya khali utawi bumi iku tasyadu badhe nyekseni alaiya ing ngatasé kula yaumul kiamat ing dalem dinten kiamat. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Mbak, fa innaha mongko setuhune bumi iku la tashhadu ora nyekseni apa bumi alaiki ing atase sira. Qala dawuh sapa Allah taala, yauma tubdalul ardu ghairal ard, yauma tubdalu ing dalem dinane den ganti apa al-ardu bumi ghairal ardi ing liyane bumi. Ngeten Mbak, bumi sing panjenengan pijak panjenengan damel nindakaken maksiat niki, nindakaken dosa niki benjing boten nyekseni dhateng panjenengan. Berkata pun dari kiamat bumi niki pun hancur benjing kula panjenengan sami sowan dhateng Gusti Allah taala, bumi wis berganti. Mulane boten badhe nyekseni dhateng panjenengan. Faqalat mongko matur sapa imro'ah, inna samaa sedune langit iku qad arafat temen-temen weruh apa langit min fauqi saking dhuwur kula Kanjeng Nabi. Wa ya utawi langit iku nggih tasyadu nyekseni sapa apa langit ngalai ing ngatasé kula yaumul kiamat ing dalem dinten kiamat. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, he Mbak, innallaha satemene Gusti Allah taala iku yatwi nglempit sapa Allah as-samaa ing pira-pira langit. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Allah taala, yauma nadhu bis-samaa qatayyis sijillil lil qulub. Yauma nadhu ing dalem dinane nglempit sapa ingsun as-samaa ing langit qatayyis sijillil lil qulub. Kata yisi jilli kaya nglempit buku lil kutubi kedhe pira-pira kitab. Faqalat mongko matur sapa imro'ah, ya Rasulullah, innal kiramal katibina setuhune malaikat kiramal katibin, malaikat kang mulya-mulya, kang tukang nulisi, kang tukang nyateti amal, iku katabu sampun nyateti sapa kiramal katibin dambe ing dosa kula fil kitab ing dalem buku catetan ing amal. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala dawuh sapa Allah taala, innal hasanati yudhibna sayyi'at, innal hasanati sedune pira-pira kebagusan iku yudhibna ngilangake apa hasanat as-sayyiati ing pira-pira Allah. Jadi wong wadon mau matur dhateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi,
Panjenengan lagi sampun dawuh pilih wonten malaikat kiramal katibin, malaikat ingkang bertugas ngerti amal-amalipun menungso. Kamangka malaikat niku nggih nyateti dosa-dosa kula. Berarti kancaretan niku benjing badhe dipun sowanaken dhateng Gusti Allah taala, dipun aturaken dhateng Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi dawuh, Mbak, innal hasanati yudhibna sayyi'at, dawuh Gusti Allah taala. Amal-amal sing sae kuwi iso ngilangake ning gone dosa-dosa. Artine kanthi sampean tobat marang Gusti Allah, tobat panjenengan itu merupakan hasanat. Mulane dosa-dosa panjenengan badhe terhapus. Summa qala mongko kari-kari dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ata iku utai wong kang taubat minat dambi saking dosa iku kaman kaya wong la zamba kang ora ana dosa iku maujud lahu kebiman. Summa qalat mongko kari-kari matur sapa almar'atu malaik wong matur, innal malaikata, Kanjeng Nabi, innal malaikata saestunipun para malaikat iku waqafu ningali sapa malaikat ngala afali ing atase pinten-pinten penggawe kula. Wa yasyhaduna lan padha nyekseni sapa malaikat ngalaya ing atase kula min su'i afali saking alane pinten-pinten pendamelan kula. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha saduni Gusti Allah taala iku ansa nglalekake sapa Allah al-hafadha ing malaikat hafadha yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat. Kama kaya barang dukira kang ditutur apa ma fi kitab Rabiil Abrar ing dalem kitab Rabiil Abrar. Ditutur anak Nabi sadune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, idza tabatat kalane taubat sapa abdu kawula ilallahi marang Gusti Allah taala, fataba mongkon nrimo taubat sapa Allah taala ilaihi marang abdun ansa was kabilali sapa Allah al-hafadha ing malaikat hafadha gawe lalima ing barang ngamilah kang wis nglakoni sapa abdun. Didhawuhipun Kanjeng Nabi, wong iki kok tobat dhateng Gusti Allah, tobaté tobat bener, tobat nasuha. Niku kaliyan Gusti Allah dipun tampi taubate. Nek Gusti Allah niku sampun nrimo tobaté, maka dosa-dosane wis dihapus. Dan malaikat sing nyekseni kawula ingkang nindakaken dosa niku dipun lalekno. Memorine niku ilang. Catatan-catatan dipun ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lan matur sapa imro'ah. Qala dawuh sapa Allah taala yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum. Wong wadon mau matur Kanjeng Nabi, qala dawuh sapa Allah taala yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yauma tasyhadu ing dalem dinane nyekseni alaihim ing atase menungso apa alsinatuhum pira-pira lesane menungso, wa aydihim lan pira-pira tangane menungso, wa arjuluhum lan pira-pira sikile menungso. Nyekseni bima kelawan barang kanu kang ana sapa menungso iku ya maluna padha nglakoni sapa menungso. Al ayatan terusna sira ing ayat. Kanjeng Nabi kan wonten ayat salebetipun Al-Qur'an pilih lesan asta suku niki benjing badhe nyekseni yang ingkang kagungan lesan suku lan asta niku. Napa ingkang dipun tindakaken niku benjing badhe dados saksi. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu dawuh sapa Allah taala walil ardi wal jawarihi iktatamu. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu dawuh sapa Allah taala lil ardi marang bumi
wal jawarihi lan marang pira-pira anggotane abdun uktumu alaihi masawiyahu uktumu ngumpetno sira kabeh delikno sira kabeh alaihi ngatasi abdun masawiyahu ing pira-pira alane abdun wala tudhiru lan aja mertelakake sira kabeh alaihi ing ngatasi abdun abadan ing dalem selawase ngene Mbak Gusti Allah Ta'ala ini besok ya dawuh neng gone bumi dawuh neng gone anggota badane wong sing tobat supaya ngumpetno nyingitno kesalahan-kesalahane kawula mau aja sampai diumbar aja sampai diler dadekno minangka wadi minangka rahasia. Bismillahirrahmanirrahim. Suma qalat mangko kari-kari matur sapa Imro'ah, ya Rasulullah, na'am inggih. Inna hada setuhune punika kullahu nggih kabehane hada iku fi haqqin naibi tetep ing dalem hake wong kang tobat. Illa anal khajalata angin setuhune wirang yaumul kiamati ing dalem dina kiamat. Wal haya alan isin minallahi saking Gusti Allah Ta'ala iku kaifa yutiku kaya apa kuwasa kaya apa mampu sapa abdu kawula dalika ing mengkono wirang. Nggih Kanjeng Nabi menawi kaitanipun kala wau kalian tiyang-tiyang ingkang nindakaken taubat ingkang dengan dawaken wau pun pas nanging tiyang niku lagi gadahi rasa wirang rumangsa salah rumangsa kleru kan benjing niku akhiripun rasa wirange badhe muncul. Napa malih nalika sowan madhep marang Gusti Allah Ta'ala langge wirang kados pundi tiyang kula saged nempet raos wirangipun li anaka keranten sedune panjenengan iku kontak dawuh panjenengan ya Rasulullah duh Rasulullah panjenengan dawuh indakana tatkalane wis wujud apa yaumul kiamat dina kiamat ya kuru mongko eling sapa al-mudnibu wong kang dosa dambahu ing dosane mudnib fayastahyi mongko wirang sapa mudnib minallahi saking Gusti Allah Ta'ala wa ya'riku lan keringeten gobyos sapa mudnib istihyaan krana wirang minallahi saking Gusti Allah Ta'ala wa yabdu lan tumeka apa ma'uirkin banyune kringete apa ma'uir ibadihim banyune keringete setengah ibad iku ila rubbatihi marang dengko tumeka marang dengkole ibadihim babadihim lan setengah ibad ila surratihi tumeka marang udele ibad babadihim lan setengah ibad ila khalqihi tumeka marang gorokane ibad. Panjenengan nggih sampun atos dawuh bilih benjing menawi sampun dumados dinten kiamat tiang-tiang ingkang nglampahi dosa niku badhe kemutan dosa-dosane akhiripun sami wirang madhep dhateng Gusti Allah Ta'ala ngantos kringete drodosan wonten ingkang ngantos dengkule wonten ingkang ngantos wudele bahkan wonten ingkang ngantos tenggorokan. Bismillahirrahmanirrahim. Sangapala mulai dawuh sapa Rasulullah, ya ayyuhal mu'minun adhkuru dhalikal yawma wa la tafadu an wa tubu ila Allahi wa tadarru fa inna Allah ta'ala wa tawwabur rahim. Ya ayyuhal mu'minun iling wong-wong kang mukmin udhkuru iling sira kabeh dalika ing mengkono dalikal yauma ing dalem mengkono dina wa tafadu lan aja lali sira kabeh anggo saking yaum wa tubu lan taubat sira kabeh ilallahi marang Gusti Allah Ta'ala
wa tadarra'u lan DP sira kabeh fa innallaha mangko sedune Allah taala wa ya Allah iku at-tawwab dan kang mohon nrimo taubat te kawula ar-rahimu tur dan kang welas asihe. Wis intine sinten kemawon ingkang rumaos nindakaken dosa disuprih supados tobat dhateng Gusti Allah taala lan meyakini oleh Gusti Allah taala niku dat at-tawwabur rahim dan ingkang selalu menerima tobat kawulane tur maha welas. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi iki iku hadis al-hadiyah al-hadi wa isruna kang kaping 21 an Ibnu Abbas saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma annahu sadune Ibnu Abbas iku qala dawu sapa Ibnu Abbas qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong iku adkhala nglebokake sapa man ala qalbi akhihi ngatasé atine sedulure man al muslimi kang Islam nglebokake farhan ing kebungahan wa sururan lan tegese kebungahan fi dari dunia ing dalam omah ana ing dunya khalaqa mongkon dadekake sapa Allah Gusti Allah taala min dalika saking mengkono farhan wa sururan malakan ing malaikat yadfa'u kang nolak sapa malakan anhu saking man al afati ing pira-pira panca baya. Fa idza kana mongko tatkala wis wujud apa yaumul kiamat dina kiamat jaa mongko teka apa farhan wa sururan rasa bungah mau sing diwujudna malaikat ma'ahu sartane man qarinan khali dadi kanca. Faida marra mongko tatkalane liwat bihi kelawan man apa haulun pake yafza'uhu kang wedi sapa man ing haul qala mongko ngucap apa farhan la takhaf ojo wedi sampean payaqulu mongko ngucap sapa man anta man iku sapa anta utawi sira payaqulu mongko ngucap apa farhan sing wujud malaikat mau ana utawi ingsun iku al farahu kebungahan wasururu tegese kebungahan alladzi adkhaltahu kang wis mlebokake sira ing farhan ngala akhika ing atase dulur ira al muslimi kang Islam fid dari dunya ing dalem omah dunya. Dipun Kanjeng Nabi ingkang dipun riwayataken kalian sahabat Abdullah bin Abbas pilih sinten kemawon kok gawe senenge kanca gawe senenge liyan niku nggih seneng ning donya niki juga carane nggih senengi ngeweni apa utawa napa niku ngilangi pas misalipun pas susah iso nglipur sehingga rasa susah niku hilang malih dadi bungah awak iso memasukkan rasa bungah ning gone atine liyan niku benjing wonten ing dinten kiamat kebungahan kala wau kalian Gusti Allah taala badhe dipun wujudaken berupa malaikat sing tugase inggih menika nolak panca baya saking tiyang ingkang sampun maringi raos bungah dumateng lintunipun. Mulane benjing rasa bungah sing diwujudna malaikat niku dados kanca. Dia akan menyertai, dia menjadi korin yang selalu menyertai kawula niku teng pundi kemawon. Bilanipun nalika wonten pakewuh wonten haulil kiamah, pakipun dinten kiamat niku sing pakewuh kula ndadosaken rasa adrihe wong mau surur sing berupa malaikat mau nyedeki karo matur Mas sampean boten sawedi kula ingkang mbaturi panjenengan kula ingkang nolak kula ingkang napa niku ibarate nahan
mulane pentingan mensah susah, mensah kuatir, mensah ajri. Terus wong niki takon, sampean kuwi sapa? Kula niku raos bungah ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng sedherek panjenengan riyin nalika wonten ing alam donya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa fi hadisin lan iku ing dalem hadis akhir kang meneh anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Nakaron nutur sapa rawi ring sing riwayat hadis nutur lafdun ing lafaz akhir kang meneh idkhal sururi utawi mlebokake kebungahan fi qalbi mukminin ing dalem atine wong mukmin iku khairun luwih bagus min ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah swidak tahun. Satu kali pisan mlebokno rasa bungah ning gone wong niku nilainipun niku saged ngawonaken ibadah sunat sing ditindakake selama 60 tahun. Kamu kok rata-rata umure wong niku 60 tahun. Rata-rata gamane secara umum niku 60 tahun. Dan niku enek amalan sithik. Nanging nilai nisu iku iso sebanding nilai ibadah selama 60 hari ibadah sunnah, yaitu idkhalu surur nglebokake rasa bungah ning gone liyan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hikayatin lan iku tetep ing dalem siji crita anna Abdullah bin Mubarak utawi setuhune Abdullah bin Mubarak iku ra'a waruh sapa Abdullah bin Mubarak farasan ing jalan yuba ukang didol apa faras bisuki ing dalem pasar didol bil arba'ina kelawan 40 apane dirhaman dirhame. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Mubarak ma arkhasah biyuh murahe jalan ki ma gawake murahe jalan niku sing ta'ajub. Apa itu kalimat atau kata-kata yang menunjukkan takjub. Biyu-biyu murah kurpatang puluh dirham. Kila dan dawahaken fihi uyubun. Fihi iku tetep ing dalem faros, ing dalem jaran uyubun utawi ana pira-pira cacat. Qala dawu sapa Ibnu Mubarak ma dalika ma iku apa dalika utawi mengkono cacate. Qala ngucap sapa bae sing adol layak du ora gelem laku apa faros khalfal aduwi ing dalem burine mungsuh ora gelem godak ora gelem ngejar musuh. Wayakifulan mandek apa jaran hatta yudrikahu sehingga nututi ing jaran apa aduhu satru. Dhek nek posisine ning mburi ora gelem godak musuh, nek posisine ning ngarepe musuh dhek malah mandek. Picacate bener jarane gagah. Penampilannya apik. Tapi praktekke kerjane iki elek. Mulane didol murah. Waya sadulan bengeh apa jaran beker. Waya sadulan beker apa jaran kaya si kulan jerit tom bengok apa jaran fi maudhi'in ing dalam panggonan yuhtaju kang den butuhake apa bihi ing panggonan ila sukuti marang meneng. Cacate maneh jaran iki dhek iki seneng bengok, seneng jerit, seneng beker neng gone panggonan-panggonan sing kudune dhek meneng. Wong dijak ndelik enek musuh malah bengok. Akhire ngetokno utawa buka utawa duduhno ning gone musuh bahwa ning kene panggonane bolone. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Abdullah
hada utawi iki jaran huwayo jaran iku ghalin jaran kang larang. Patarakahu mongko ninggal sapa Abdullah ing jaran. Pastarahu mongko nuli nuku ing jaran sapa Tirmidzi Abdullah bin Mubaraki murid Abdullah bin Mubarak. Mesti ngaten nggih ceritane. Jadi Abdullah bin Mubarak niku pas tindak wonten ing pekan. Nang kono ana jaran sing didol murah mung 40 dirham. Sehingga Abdullah bin Mubarak niku gumun kok murah to nek adol iki. Jaran koyo ngene apike gagahe koyo ngene kok didol murah. Ya sing dagang niku sing adol niku jujur. Tapi nyuwun sewu ya niki nggih penting ale pancen kisah jaran niku, tapi cacat. Lho, cacat itu apa? Cacate niku nek wonten musuh dibeto perang wonten musuh kok posisine teng mburi niku gak gelem godak. Malah mandek. Tapi menawi tengah jeneng musuh boten mlayu malah mandek. Niku cacate niku. Di samping ngoten nggih seneng beker, seneng bengok-bengok nek nggone panggenan-panggenan sing boten dibutuhno bengok. Padahal sing dibutuh niku meneng malah ora gelem. Oh nek ngono ya larang. Cacate kaya ngono akeh berarti jaran iki jaran larang iki nek bodol 40 dirham. Akhirnya kalau Abdul bin Barak dipuntinggal jangan alih gak iso dituku. Malah murid pastarahu mongko nuku ing jaran sapa Tirmidzi Abdullah bin Mubarak. Murid Abdullah bin Mubarak malah nuku. Fala makana mongko tatkalane wis wujud apa yaumul harbi dinane peperangan. Baraza mongko tampil. Baraza mongko ngetok. Iku mongko mubaraza. Baris niku ngetok menampakkan. Baraza mongko tampil sapa hada iki murid wa amilan tumindak memperlakukan sapa murid al-farasa ing jalan amalan kelawan memperlakukan hasanan kang bagus. Bakal mongko dawuh sapa Abdullah bin Mubarak li Tirmidzi marang murid Abdullah, ajarabta uyubahu ajarabta apa ta wis nyoba sira he muridku uyubahu ing pira-pira cacate jaran sito le kok jaranmu arep mbok jak budal perang apa wis mbok uji coba dhisik. Wong pengen diceritakno cacat-cacate kaya ngono kok saiki arep go budal perang. Pakola mongko matur sapa murid na'am inggih sampun. Wa utawi jaran iku kama kana bima dakaru. Iku kama kana kaya oleh dinemu bima ing dalem barang dakaru kang wis nutur sapa menungso. Artine bener. Jadi kawontenanipun jaran menika kados napa ingkang sampun dipun jelasno pinginane nika. Walakin lamas taretuhu lan tetapine tatkalane nuku kula ing jaran kuntu mongko ngucap kula fi udunihi ing dalem kupinge jaran kula ngucap ngeten tak bisiki teng kupinge ayyuhal faras eling-eling jaran ini setuhune ingsun iku taraktu ninggal sapa ingsun azamba ing dosa wa betulan tobat sapa ingsun wa raja'tu lan bali sapa ingsun ilallahi marang Gusti Allah taala. Aku duweni cacat yaiku rupane dosa-dosaku maksiat-maksiatku ning aku saiki tobat marang Gusti Allah taala. Mulane fatruk mongko ninggal sira anta ya sira aidan kelawan malih
ma ing barang fi kang tetep ing dalem sira minal uyubi bayane pira-pira cacat. Aku wae ninggalno dosaku, aku tobat. Artinya aku merubah pribadiku. Mulane saiki awakmu yo rubah cacat-cacatmu, kelemahan-kelemahanmu kuwi ilang ngono. Rubah. Fakharraka mongkon nuli ngobah-ngobah apa jaran roksahu ing sira jaran manduk-manduk salah samaratin kelawan telu pira-pira rambahan. Wajah balan jawab apa jaran farhan kelawan bunga bi antara tu kelawan yento ninggal ingsun adamba ing dosa. Bima bi antara tu sebab oleh ninggal bi antara tu sebab oleh ninggal ingsun adamba ing dosa. Paling tu mongko ngerti sapa ingsun anal uyuba ing sedune pira-pira cacat iku min sahibil farasi tetap saking wong kang duweni jaran laminal farasi ora saking jaran. Akhiripun muridé Abdullah bin Mubarak niku duweni kesimpulan. Ternyata sebenarnya cacat kuwi sangka pemilike, ora sangka jarane dhewe. Jarane krana pemilike wi ahli maksiat, dosane akeh, akhire mempengaruhi ning gone jaran. Jaran gak duwe semangat, menjadi lemah. Bismillahirrahmanirrahim. Li anna farasal kufari karena sedune jarane wong-wong kafir iku ya anu laknati apa farasal kufar sahibau ing wong kang duweni jaran hatta yang zila saengga mudun sapa sahibahu ngalan andorihi saking geger jarane sahib. Wadalimu utawi wong kang dolim iku kadalika kaya mengkono kufar. Masalahe jarane wong kafir wing laknati karo tuane kafir, mongko jarane niku dhek nglaknati ning gone tuane kuwi. Sehingga tuane malih memandang jarane niku wis gak nilaine. Mergo ora manut ning gone tuane. Semono uga wong sing dolim, wong Islam, wong mukmin tapi dolim, maka juga akan mempengaruhi ning gone jaran. Bismillahirrahmanirrahim. Kata ya liqaulihi karena dawuh Allah taala ala laknatullahi ala dzalimin ala ilmu laknatullahi utai laknati Gusti Allah iku ala dzalimin tetep ing atase wong-wong kang dolim. Faida la'anahu mongko tatkala ning laknati ing dolim sapa maulahu bendarane dolim yang anuhum mongko yang ngelaknati ing dolim apa kullu syai'in saben-saben suwiji-wiji. Wa kadzalika mongko khali kaya mengkono laknati yang anu laknati apa al-farasu jaran sahibau ing wong kang duweni faras. Ida kana tatkalane ana sapa sahibau iku kafiran wong kafir au dzaliman utawa zalim au munafiqan utawa munafik au mutakabbiran utawa kang gumedhi hatta yang zina sehingga mudun sapa sahibahu andori saking gegerejaran. Pak ulima mongko kinawruan apa anak dabbata setuhune dabbah. Dabbah itu gegermetan, hewan yang melata, yang berjalan. Iku tafrahu bunga apa dabbah. Fatuti mongko taat apa dabbah li sahibi marang wong kang duweni dabbah bisa babi dalikal farahi kelawan sebab mengkono-mengkono bunga. Bahkan dalika mongko iku kaya mengkono-mengkono al-farahu utawi farah kebungahan iku yakunu ana apa farah iku suratan gambar yaumul kiamat ing dalem dina kiamat taji'u kang teka apa surah
gambar utawa wujudan taji kang teko apa surah wa ta'khudhu lan ngalap apa surah sahibaha ing wong kang duweni surah wa taqudhu lan nuntun apa surah ing sahibahu ilal jannati marang swarga. Artinya kebungahan kuwi besok ya iso nuntun. Di rasa bungah niku besok diwujudno wis pokoke dirumpakno sesuatu sing wujud dari bungah kala benjing nuntun dhateng tiyang ingkang sampun menanamkan kebungan ing gone liyan dituntun ning gone swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis utawi iki ku hadis asani walisruna kang kaping 22 An Sa'id bin Musayyab saking Abdul Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qala dawu sapa Sa'id bin Musayyab kharaja miyas sapa Ali bin Abi Thalib bin sahabat Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah data yamin ing dalam siji dina minar baiti saking daleme Wastaqbalahu mongko mapak ing Sayyidina Ali sapa Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Faqala mongko matur lahu marang Sayyidina Ali sapa Ali lahu marang Salman sapa Ali Sayyidina Ali. Kaifa asbahta ya Aba Abdillah? Kaifa asbahta khali kaya apa isu-isu ansira ya Aba Abdillah he Abu Abdillah. Qala matur sapa Salman asbahtu isu-isuan kula ya Amirul Mukminin he Amirul Mukminin niki khalifah Sayyidina Ali iku baina gumumin tetep ing dalem antarane pira-pira susah arbaatin kang papat. Qala dawu sapa Sayyidina Ali wa ma dzalika wa ma iku apa dalika te mengkono gumbung arbaah kesusahan papat ya apa ae rahimakallah. Qala matur sapa Salman gumbul ayali nggih menika susah ngadepi brayat ngadepi keluarga yatlubuna nuntut sapa iyal al khubza ing roti. Lajeng nomor kali bagomul khaliqi lan susah ngadepi perintah dat kang agawi Allah yakmuru perintah ni ing ingsun yakmuru perintah sapa Allah ni ingsun bitaati kelawan taat. Wa qumu syaitani nomor 3 susah ngadepi setan yakmuruni perintah sapa setan ing kula bil maksiati kelawan maksiat. Wa ghammu malikil maut lan susah ngadepi malaikat pati yatlubu turu nubrih sapa malaikat maut ruhi ing roh kula. Qala dawu sapa Ali Sayyidina Ali absyir ya Aba Abdillah absyir bunga sira ya Aba Abdillah ya Abu Abdillah. Fa innalaka mongko sedune iku tetep kuwi sira fi kulli khosmatin ing dalem saben-saben perkara darajatan duweni derajat. Fa ini mongko sedune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku dakhaltu kebu sapa ingsun ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yaumil ing dalem siji dina. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi kaifa asbahta ya Ali? Kaifa iku kaya apa asbahta manjing esuk sapa sira ya Ali he Ali? Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah duh Rasulullah fi arba'ati gumumin kula menika saklebete patang prihatin. Olaisa boten wonten fil baiti iku fil baiti ing dalem griya kula apa ghairul ma'i sak lintune toya. Wa ini lan saestune kula iku muktamun wong kang susah bihali kelawan kawontenan nipun brayat kula. Wa ghammu ta'atil khaliqi lan nyusahaken taat ing dat kang agawi makhluk. Wa ghammul aqibati lan nyusahake pungkasane lelakon. Wa ghammu malakil maut lan susah ngadepi malaikat mati. Nek ngono iki padha karo aku Salman.
mergo aku ki nalika dhisik tau sowan dhateng Kanjeng Nabi aku ya didangu piye Ali Sayyidina Ali kawontenanmu ana ing utawa keadaanmu ana ing isuk iki sing tak sambatno padha karo sing mbok sambatno. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, abshir ya Ali, abshir bunga sira ya Ali, he Ali. Fa inna ghammal ayali mongko sedune nyusahake pira-pira brayat iku sitrun dadi tutup minan nari saking neraka, dadi tutup dadi penghalang saking neraka. Wa ghammu ta'atil khaliqi utawi nyusahake taat ing zat kang agawe makhluk iku amanun dadi rasa aman minal adabi saking siksa. Wa ghammul aqibati utawi nyusahake pungkasane perkara iku jihadun minangka jihad. Wa huwa utawi ghammul aqibah iku afdalu luwih utama min ibadati sitina tinimbang saking ibadah swidak apane sanatan taune. Wa qamu malakil mauti utawi nyusahake ngadepi malaikat pati iku kafaratul dzunubi dadi panglebure pira-pira dosa kulli haya sekabehane dzunub. Ilam marwasira ya Ali he Ali anna arzaqul ibadi setuhune pira-pira rezekine pira-pira kawula iku anallahi tetep ing atase tanggungane Gusti Allah taala. Ma'anna ghammaka ing dalem sartane setuhune susah ira iku laya durru ora mandoroti ora mbebayani artinya tidak berpengaruh wala yang fa'u lan orang manfaati apa ghammuka susahmu orang manfaati gara anaka angin sedunia sira iku tu'ajjaru den ganjar sapa sira alaihi ing atase gham ing atase susah. Kun ana sira iku syakiran wa kang syukur muti antur kang taat wa kulan lantur wong kang banget maslahe. Takun mongko ana sira iku min asdiqa illahi tetep setengah saking pira-pira kancane Allah taala. Kultu matur sapa ingsun Sayyidina Ali dhateng Kanjeng Nabi ngala aisya'in ing atase endine perkawis askuru nyukuri kula Allah ing Gusti Allah taala Kanjeng Nabi. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalal islami syukur sila ing atase Islam. Qala dawuh sapa rawi kultu matur sapa ingsun ala aisya'in utihu ala aisya'in ing atase endine suwiji-wiji utihu taat kula. Qala dawuh sapa Sayyidina Ali kul ngucap sira la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntu matur sapa ingsun ayya syai'in ing endine suwiji-wiji atruku ninggal kula. Qala dawuh sapa Sayyidina Ali al-ghadaba ninggal sira ing muring-muring. Fa innahu mongko setuhune tarkul ghadab ninggalake muring iku yukfi'u bisa mateni apa tarkul ghadab ghadabar rabbi ing bendune pangeran jalla jalaluh wa iskilulan bisa gawe abot apa tinggal ghadab gawe abot al mizana ing timbangan wa yaqudulan bisa nuntun apa tinggal ghadab ila jannati marang swarga. Qala dawuh sapa Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu zadaka muga-muga nambahi ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah syarafat ingkang mulya. Fa ini mongko saestune kula iku kuntu wonten kula iku mampuman wong kang susah bisa babi hadir kisole kelawan sebab iki pinten-pinten perkawis khosatan kelawan tertentu bisa babi ayali kelawan sebab pira-pira brayat. Qala dawuh sapa Aliyun Sayyidina Ali ya Salman Al-Farisi
Samitu rumu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khalidawu sapa Rasulullah man la yahtammu lil iyal man utawi sapa wong iku la yahtammu ora gawe ora gatekne iku la yahtammu ora gatekne ora merdulekne sapa man lil iyali marang pira-pira brayat marang keluarga. Falaisa mongko ora ana iku lahu tetep kedue mantil jannati keduwene swarga apa nasibun bagian wong sing ora nyusahno keluargane iki besok ora oleh bagian swarga. Qala dawu sapa Salman al-Farisiyu alaisa apa ta ora ana apa kelakuan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeten Salman al-Farisi dawuh ngeten, alaisa apa to mboten wonten apa kelakuan iku kala sampun dawuh sapa Rasulullah. Sahibul iyali utawi wong kang duweni pira-pira brayat iku la yufliku ora bejo sapa sahibul iyal abadan ing dalem selawase. Qala dawuh sapa Aliyun Sayyidina Ali ya Salman al-Farisi laisa ora ana iku kadalika kaya mengkono dawuh apa sing mbok aturno kuwi ora bener. Ingkana lamun ana apa kasbuka penghasilan ira iku minal halali saking halal tuflihu mongko bejo sira ya Salmanu Salman. Al jannatu utawi swarga iku mustaqatun bronto gandrung ila ashabil humumi marang pira-pira wong kang duweni pira-pira prihatin wal humumi lan pira-pira susah minal halali saking perkara halal. Nyuwun sewu Sayyidina Ali napa panjenengan boten kemutan bilih Kanjeng Nabi niku natos dawuh sinten kemawon kok duweni keluarga wong mau bakal ora nemoni kabejan selawase. Artine mergo dheke malih duweni kewajiban golekake nafkah akhire terjerumus ning gone rezeki sing ora halal. Akhiripun Sayyidina Ali dawuhe Salman ora kaya mengkono ngene lho saumpama rezeki sing mbok supre sing mbok hasilno kuwi saka halal ora tercampur haram mongko kowe bejo mulane hati-hati karo rezeki sing ora halal. Lan perlu sampeyan ngerteni al jannatu mustaqatun ila ashabil humum wal ghumum. Swarga kuwi gandrung banget, artinya dia berharap untuk bertemu karo wong-wong sing duweni rasa prihatin lan susah nalika uripe ning gone donya. Sing digandrungi malah wong sing susah. Termasuk inggih menika wong sing susah golekno nafkah keluargane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala hadalan iku tetep ing atase iki hikayatun utawi ana cerita. Qala dawu sapa Ali Sayyidina Ali, jaa sowan sapa rajulun wong lanang ila Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul ya Rasulullah asaitu ngelampai maksiat kula fatahhirni monggo mugi nyucikaken panjenengan ing kula. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi wa ma isyanuka wa ma iku apa isyanuka utawi maksiat ira maksiat sing mbok lakoni iki kaya apa. Qala matur sapa rajul astahyi wirang kula min an aqula saking yen to matur kula kok izin Kanjeng Nabi badhe matur maksiat kula. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah atas tahyi minni an tukhbiruni an dambi
atas tahyi apa to wirang sira mini saking ingsun antuh birune ing yen tong nyeritani sira ing ingsun andam bika saking dosa pira walima lan krana apa lam tastahyi ora wirang sira minallahi saking Gusti Allah taala padahal bahwa kali uti Allah iku yaro kamirsani sapa Allah ing sira kum ngadika sira fakhruj mongko metu sira min indi saking sanding ingsun hatta la tanzila sehingga ora tumurun apa annaru geni neraka alaina ing atase kita fa kharaja mongko metu sapa rajul wong lan khaiban kali tuna kali hampa kali ketun wa ayisantur kali luas putus asa wa bayaran kali nangis min indil rasuli saking ngarsane Kanjeng Rasul. Wajah mongko teko sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Faqala lan dawuh sapa malaikat Jibril ya Muhammadul Kanjeng Nabi Muhammad lima ayistal asya lima keranten menapa kok ayista gawe putus asa panjenengan gawe luas panjenengan al asya ing tiyang ingkang maksiat alladzi lahu kang iku tetep keduwe al asy kafaratun utawi wonten kifarat wonten panglebur lidam bihi kedue dosane asy wa ingkana lan senajan ana apa dulu pira-pira dosa iku kasiratan akeh Kanjeng Nabi panjenengan iku dos pundi wonten umat panjenengan ingkang sowan dhateng panjenengan supados panjenengan niku pados cara saged nyucikna dosa-dosane kok malah panjenengan damel putus asa. Tiyang ingkang nglampahi maksiat kala wonten Kanjeng Nabi panglebur dosane wonten senajan dosane niku kathah sepinten misalipun sejumlah wedi-wedi ingkang wonten ing pinggire segara badhe ical. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah, "Wa ma kafaratuhu wa ma iku apa kafaratuhu utawi kifarate asy, panglebure asy." Kala dawuh sapa Jibril lahu marang Kanjeng Nabi. Sabiyun sagirun lahu sabah. Kala dawuh sapa malaikat utawa matur sapa malaikat ngeten Kanjeng Nabi lahu sabiyun sagirun lahu iku tetep keduwe asy yang ingkang maksiat ingkang mau sowan dhateng panjenengan sabiyun utawi gadah lare sagirun ingkang tasih alit fa idza dakhala mongko tatkalane mlebu sapa rajul sing maksiat kala fi baiti ing dalem omahe rajul wasabiyu khali utawi bocah lanang cilik iku yasabiluhu mapak sapa sabi ing rajul bayatfa'u mongko muwehake sapa rajul ilaihi marang sabi syai'an ing suwiji-wiji minal makulati kang tetep setengah saking pinten-pinten panganan alma utawa perkawis yaflaku ingkang dados bunga sapa sabi bihi kelawan ma faida farika mongko tatkalane bunga sapa abiyu bocah lanang yakunu mongko ana apa bungae sabi iku kafaratan dadi kifarat dadi panglebur lidami kedue dosane rajul fa'ulima mongko diweruhi anna faraka oladikum setuhune bungae pira-pira anak ira kabeh iku kafaratun dadi kifarat lidunubi kedue pira-pira dosa wa najatun lan dadi keselamatan minan nirol saking pinten-pinten neraka. Ngeten Kanjeng Nabi pancen tiyang ingkang sowan dhateng panjenengan niku gadah dosa nanging sejatosipun tiyang mau gadah kafarat piyambakipun niku punya duweni gaman sing kanggo nglebur dosa-dosane. Sik Jibril lah kifarate wong mau apa ngeten Kanjeng Nabi yang kala wau niku gadah lare alit
gadah yoga ingkang tasih alit. Anggen yang kalau mlebet dhateng daleme niku dipapak kalih yogane sing alit kala wau. Terus yang kalau lajeng maringi menapa-menapa jajan, duka panganan, duka mainan sing akhirnya ndadekno lare kala wau bungah. Ndak raos bungahe lare alit kala wau niku merupakan kifarat, merupakan panglebur dosa-dosane tiyang kala wau. Maka diambil kesimpulan pilih bungahe anak niku ugi dados panglebur dosanipun tiyang sepuh, ugi dadi penyelamat saking neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala, innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu 'indahu ajrun 'adzim. Innama amwalukum pamestine utawi pira-pira bondo ira kabeh wa auladukum lan pira-pira anak ira kabeh iku fitnatun dadi fitnah. Wallahu Gusti Allah taala iku indahu tetep ana ing ngarsane Allah ajrun utawi ana ganjaran adhipun kang agung. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadis utawi iki iku hadis asal sawa isnuna kaping 23. Anas bin Malik saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ana usadune Anas bin Malik iku kala dawuh sapa Anas bin Malik kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin ora ana utawi kawula min ummati kang tetep saking umat ingsun iku ida asbakatat kalane manjing subuh manjing isuk Pakara mongko nuli maca sapa abdin isnatai asyarata ing 12 apane marratan ambalane to rambahane ayat al-kursi ing ayat kursi summa tawaddu'a mongko kari-kari wudu sapa abdun wa sholalan salat sapa abdun al-fajr ing salat fajar kafadahu mongko ngraksa ing abdun sapa Allah Gusti Allah taala min syarri syaitani saking alane setan sing sapa wonge pas wektu isuk kok maca maca ayat kursi ping 12 sawise ngono nuli wudu lan salat fajar salat subuh niku wong mau kalian Gusti Allah taala dipun jaga sangka 10 eleke setan wa kana lan ana sapa abdin iku bimangzilati man netepi kelawan panggonane wong kala akan maca sapa man jami al-Qur'ani ing sekabeh Al-Qur'an salah sambal den kelawan telung rambahan atau kelawan telu pira-pira rambahan wa tuwija lan den dikoloki diberi mahkota waktu wijalan dikului sapa abdun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat bitajin kelawan kuluk min nurin sakang tetep saking nur yudi ukang madangi apa nur li ahli dunya marang ahli dunya kulli halus kabeh ahli dunya Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah fi kulli yaumin napa niku ing dalem saben dinten kala dawuh sapa Kanjeng Nabi bal fi kulli yaumil jumu'ati bali ing dalem saben-saben dina Jumat. Kanjeng Nabi napa niku saben dinten nggih os ayat kursi niku ora cukup ana ing dina Jumat. Fa innaha mongko sedune ayat kursi iku tujzika nyukupi apa ayat kursi ing sira min dahrika saking taun ira fi jumu'atin ing dalam Jumat marratan kelawan saambalan wa ala hada lan iku tetep ing ngatasé iki dawuh hikayatun utawi ana crita fiha kang tetep ing dalem hikayah bisyaratun utawi bebungah lil mukminina keduwene wong-wong mukmin. Bahkan asrat ana sapa umamu bila-bila umat almadiyatu kang musliwat iku kalilatal khatiri ketul
pira-pira krenteke. Hatine niku lemah. Lemah, pikirane lemah hatine. Wa qalilatal fahmi lan kidik pahami. Bahkan ulan ana sapa umam Madiyah, umat terdahulu iku la yusaddiquna orang benerake umat Madiyah rusulahum ing pira-pira utusane umat Madiyah illa bil mukjizati angin kelawan ningali pira-pira mukjizat baru ya dilan ningali bil muayyanati kelawan nyataake kama kala kaya oleh ngucap sapa kaum Musa kaum Nabi Musa li Musa marang Nabi Musa alaihi salam kaum Musa muni ngene lan nu'mina laka hatta naral jahra lan nu'mina ora bakal percaya sapa kita laka marang sirahi Musa hatta naro sehingga bisa ningali kita kabeh Allah ing Gusti Allah jahratan kelawan terang-terangan fa akhadathum mongko nuli ngalap ing kaum Musa apa sa'iqatu apa as-sa'iqatu bledek sa'alu takon sapa kaum Musa ing Nabi Musa wa qalu lan ngucap sapa kaum hal yanamu ilahu hal yanamu apa to luru sapa ilahu ka pangeran ira wa kana lan dinamu apa maktubun tulisan fi Taurat ing dalam kitab Taurat la ta'khudhu sinatun wa la naum la ta'khudhu orang ngalap ing ilah ing pangeran apa sinatun ngantuk wala naumun tan ora turu. Pas baru mongko nyritani sapa Musa Nabi Musa bima lawan barang fi Taurat kang tetep ing dalem Taurat. Faqalu mongko ngucap sapa kaum kaifa layanamu. Kaifa iku kaya apa layanamu kok ora turu sapa ilah sapa pangeran. Fa amara mongko perintah sapa Allah Gusti Allah taala ayam la'a ing yen ngebai sapa Nabi Musa. Ngebai qarura taini ing botol loro bil ma'i kelawan banyu wa ya'khudahuma lan ngalap sapa Musa ing botol loro biadi kelawan astane Musa fa akhadha mongko ngalap fa akhadha mongko ngalap sapa Musa Nabi Musa alaihi salam al-qarurataini ing botol loro fa'anamahu mongko nuroake ing Nabi Musa sapa Allah Gusti Allah taala pas jupuk nyekel botol Gusti Allah taala nuroke Nabi Musa pas akotot mongko nuli ceblok apa al-qaruratani botol loro qala dawu sapa Allah taala kul dawu sira ya Musa hi Musa li ummatika marang umatira Falau nama mongko lamun sari sapa Allah Gusti Allah taala la halaka mongko yakti rusak apa alamu alam patamasal mongko gawe contoh gawe pepadan sapa sira li hadal masale kelawan iki contoh fa innallaha mongko sene Gusti Allah taala iku madaha ngalembono sapa Allah hadil ummata ing iki umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qala anna sapa Allah taala kuntum khairu ummah kuntum ana sira kabeh umat Muhammad iku khairu ummatin luwih bagus-bagus umat li anam karena sedune umat Muhammad iku sodakum benerake sapa hadil umat Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mukjizatin kelawan tanpa mukjizat wala tamsilin lan ora kelawan tanpa contoh ba'da kada ing dalam sawise mengkene ba'da kada sinina ing dalam sawise mengkene pira-pira tahun. Jadi umat Nabi Muhammad umat Nabi Adam sampai umat Kanjeng Nabi itu umat terbaik itu umat Kanjeng Nabi. Alasannya ngaten. Umat-umat dhisik wi dhek ora iman ning nggone Nabi Rasul kejaba setelah tahu bahwa Rasul itu membawa mukjizat. Dhek ngetokno keajaiban-keajaibane wi lagi percaya. Tapi nek umat Kanjeng Nabi Muhammad niku walaupun tidak ada mukjizat Kanjeng Nabi tidak memperlihatkan kehebatan, kejadukan,
Kanjeng Nabi berpenampilan biasa, wis gak nganeh-nganeh, tapi umat ini ku percaya. Mulane Gusti Allah Taala ngalembono dhateng umat Kanjeng Nabi, kuntum khaira ummah, kowe kuwi sak apik-apike umat. Pun al hadis rabi wal isruna al fatihah. Sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا اصحاب رسول الله اجمعين والحمد لله رب العالمين حمد الله حمد الشاكرين حمد يوافينا وعطاء مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم نبل قلوبنا بهدايتك وهداية كتابك ورسولك اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي والخلق ما كما ربياني صغيرا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الصالحين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا الله قلبنا قلوبنا ثبت قلوبنا على دينك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.